pohon toh. Oh, tak kira kuburan. Muga-muga tukula. Berbuah ya, sik subur, sik lebat ya. Wah, tak resik-resik wah. Tak rapike iki. Rapi, dirapike. Wah, panas tenan nih. Enake ngopo ya? Wah, tak ngadem sik wae lah. Eyop. Muga-muga tandurane tukul. Tak turu sik wae. Muga-muga ngimpi kepethuk bocah ayu. Wah, iki wong apa mau di sawah iki? Di sawah iki. Jenengku Memet di sawah. Aku Memet di sawah. Wah, gayeng iki. Wah, kelekku gatel. Wah, sijine iya iki. Wah, bokaku gatel. Sijine iya. Wah, sarangan. Wah, kok malah mentelong bringas-bringis sih. Wah, kenantang aku. Tak ijo e. Loh, kok kelet? Loh, kok kelet? Loh, kelet? Loh. Tolong, aku ra iso ucap. Tolong. Petro, menjaga, ambil Petro, bawa ke kurung. Siap, Bos. Wah, tolong, aku tidak mau di penjara. Tolong. Rasakan kau masuk penjara, Petro. Selamat tinggal. Aku tidak mau di penjara. Tolong. Kang, iki nek WA lho, Kang. Isine apa? Iki kan Kang Sastro kan bar jupuk tompo rapot anake. Anake sapa jenenge? Anu to, Kang. Sop Badron. Badron apa Sodron? Sodron. Oh, Sodron to. Sodron. Akhirnya Badron deh malu. Oh, ya sorry. Ki kan anake kan jaluk pit. Oh, Tapi nek syarate. syaratnya apa, Kong? Syarate bapake wi jaluk syarat nilaine 9. Neng cacahe 3. Oh. Lah iki ning kene, ning WA iki. Bahasa Indonesiane 4. Matematikane 3. IPA-ne 3. IPS-e 4. Penjase 4. Lah iki nek 9 nih, Kang. Sakit 9. Ijen 9. Alpa 9. Wah, kan ya lucu to, Kang. Kong, aku mau tau ngerti. Si Romo nyekal maling. Parane yuk. Ayo, Delok sik. Aku ora ngerti sing maling ki sapa. mangane di mana grudak-gruduk ya, Kang? Heeh. Ya sing Kang. Mas Petro, alah Mas, kok dikurung ning kene to Mas. Aku tuh sangat merindukanmu loh Mas Petro sing bagus. Gek mau wis mangan apa durung Mas? Durung. Nah, Nah Mas, nah. Wong Mas Petro sing bagus aku. Petro kok turu guyang-guyu. Kumate bane.